Jane lho, kopi wis adem ngene iki. Tapi yo sik pacet enak ae. Arep lapo yo? Sekolah wis lulus, arep kuliah yo gak mampu. Arep kerja apa? Kabeh lowongan wis tak lebokno, tapi gak ono panggilan belas. Bingung arep apa yo. Bapak ibuku pengen aku sukses, minimal aku iso mlebu PNS. Seragaman gagah tenan, kerjane mboten panasan, cekelane pulpen akeh tunjangan. Wis lengkap iki. Oh, wis ono iki. Udah lebokno lamaran kerja, Pandaro diterima oleh bayaran mantap. Istilah Pandaro keterima. Masuk periode baru, sayang tenan aku Aku gak istilah. Le, kamu lo kok wis ruwapi men. Arep ngendi iki lo ngamar kerja ya aku. Ngamar kerja. Wis aku tak budal sih aku. Iya. Lho, wis teko anakku le. Piye lamaran kerjane? Keterima. Hancur coy. Loh, ono opo sampeyan? Tak delok mau lho. Kaya raut wajah sampe yo beda. Asline ono opo? Gak apa-apa kok, Bu. Ono opo to? Biasa ae kok. Wis to le. Lek sampeyan gak diterima lamaran kerja iku, golek liyane. Sik akeh kok lamaran kerja nek kono, nek jopo kono sik akeh. Sampeyan gak usah khawatir. Gak apa-apa kok aku. Ya wis, lek sampeyan terakhir gak ono masalah apa-apa, tak takoki kok gak apa-apa. Ibuke arep resik-resik. Wis nang mangan apa? Halo, John. Awakmu sibuk gak iki? Lah gak sibuk. Iso gak ketemuan di tempat biasa ae? Oke, siap. Lapo? Wis nang dipangan iku. Ojo teleponan. Iya, Bu. Kan iso dong dilanjut engko. Iya. Oleh duling, tapi ojo balik bengi. Awas yo, sampai balik bengi. Koyok wingi pas iko. Awas ae. Kata buka no lambang ya. Iya.
Mantap. Ini kan cewek-cewek langsung terpesona. Aku terpesona sama wajah cantikmu yang manis. Masuk. Terus saiki dah. Ya wis. Saiki ae wis. Wis budal ae wis. Arep budal. Iya, Bro, arep budal iki. Yo wis, hati-hati nek dalan. Iya, awas on sampe ngebut-ngebut. Sampai nubruk tukang becak koyo wingi, awas on. Dinabrak tukang becak. Wong sampean dhewe. Loh, wis tak budal aku. Iya, hati-hati.